Wondene kaya ning Taman Caruban ngono kae ya. Tak lenggahke nggon kursi, engko lenggah sing kepenak. Ya apa? Tak tonyone tenane ra ngisin-ngisini. Kursi kok ngayang ki ya ngopo kok iso. Kursi pantai. Kursi ki ngene lho, rasa dadak nglumah kok iso. Lha ngene yo pakune rambut modot lho. Tak adote ngene. Celelekan karo priyayi sing apik. Piye kursine piye? Ayo kene. Oh. Lah ngono. Diajeng karo aku diajeng. Nggih. Lenggah kene diajeng lenggah. Kursine empuk apa ora Mas iki, Mas? Wah iki limited edition. Njur sampean bawa ndak lenggahke kene sansaya ketok mriyayi kene lenggah. Lenggah kene diajeng garwane Kakang diajeng. Lenggah plek. Nah. Terus piye rasane itu? Terus jajal cek. Iya. Kurang cukup. Empuk Kang. Wah, iki pancen yo biyen lak wujud katresnanku. Semangat luar biasa untuk memberikan contoh terhadap semua warga masyarakat yang pada malam ini juga semangat memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-81. Saderipun kita menyampaikan satu kata, merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Wondene sedaya ingkang rawuh dalu menika sekali melangkah dari rumah, insyaallah punya lidah yang basah, sama-sama maos Al-Fatihah, gesangipun kula dongake saya tambah barokah. Niki Pak Kangko. Apa? Mula alhamdulillah dalu niki Mas. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran ingkang sampun lumaku. Betul. Wonten Piyayi Jawi. Dalu menika para pincam ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Para bapak-bapak kepala desa ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Kasengkuyung warga masyarakat wonten ing Kali Abu sedayanipun. Betul. Ini satu bentuk percontohan bahwa yang selalu menanamkan persatuan dan kesatuan. Gotong royong. Berbineka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetap satu jua. NKRI. Harga mati. Duduk. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini salah satu acungan jempol untuk warga masyarakat Kali Abu. Tepuk tangan buat warga Kali Abu yang hebat pada malam hari ini. Jangan tenang Mas. Seneng toh Mas? Seneng kula niku kaya-kaya entuk tombo. Tombo piye? Wiwit wau dalu kula daerah Jawa Tengah terus Magelang, Semarang niki wangsul ngetan melih. Ketemu masyarakat kaya ngeten niki kaya teng jero ati maknya saestu Mas. Saya nggenipun Mbah Lurah leh menyambut Mbah Wondo. Mbah Wondo ya Allah. Yai kok grabyak semanak kaya ngoten. Iya. Pimpinane apik, insyaallah bawane melu apik. Nek pimpinane elek, bawane mesti melu elek. Apapun yang menjadi acuan positif itu tergantung dari pucuk pimpinannya. Betul. Nek pimpinane kuwi nek ndandani apik, insyaallah akhlake masyarakate ya mesti apik. Niki Mas. Tur pembangunannya juga luar biasa. 90% pavingisasi selesai. Tenan, paping rampung. Jeding anyar. Kerane mati. Ora aku moyo bingung. Wis ora masalah, nggon kowe nek saiki tak siramne ngono timbang. Iya. Ora resik to. Iya to Mas, ngono. Apa? Lho, kok apa-apa ki lho. Oh dibayar padha ngomong kaya adine iki mung plentas-plentus. Lah, niki wis omongan kalian jenengan lho. Engko lek kula nyelani kan dikira-kira ora sopan. Bahasa yang paling baik. Wong kan wong Jawa kudu njawani. Wong ya jenengan sik jagoan kalih kritik. Nggih. Kula kan ya mendel kemawon lah. Mungkin lek sampun jenengan dangu nembe kula nembe paring dawuh. Oh ngono. Lah iya lho, wong iya Jawa kudu tatanan. Tatanan lho. Lah aku sik jagoan karo Mas Kako kok njur aku nyelani kan yo aku ora sopan. Ini wae ampring kok ora oleh ayel-ayelan dimirengke karo penikmat budaya kepenak. Piye? Kene wae. Kabeh lak nggih budaya to. Iya. Panjenengan sanggitipun wayang yen mboten ngagem sanggit lak yoga mboten pirsa. Iya. Sinden nggih ngoten. Nek mboten ngertos sanggite panjenengan apa ya iso ora paham. Ora paham. Mula ben bertiga niki kelihatan sama-sama paham. Ada chemistry? Chemistry itu harus ada napa sandi. Clue sandi. Nggih. Iya, Kula sandi. anggen kula jagon kali panjenengan. Kowe lek wis awakmu sama omongan lagi aku maju. Kowe maju. Yo no ndak omong.
Maju tok nek ora enek apa. Jagongan. Nuwun pangapunten Mas. Heeh. Dados niki tatanan budaya nggih ngeten niki. Iya. Niki sing jarani Piyayi Kaliabu sing mboten sombong tur ora seneng pamer. Heeh, iya. Nyatanipun mboten dipun papanaken wonten ing balai desa tapi ditempatkan di jalan raya. Ini sama-sama ini hiburan untuk masyarakat dan dinikmati bersama masyarakat. Betul. Ngoten Satu untuk semua. Satu untuk semua. Dari rakyat untuk rakyat. Ngentekke ragat golek nikmat ben slamet saka donya akhirat tur didohke saka laknat. Betul. Niki lho Mas. Ono ya gentenan. Lho klune piye klune? Klune nek wis aku tir ya genti. Oh iya. Kotir to? Nggih. Napa strik napa ngoten? Oh iya. Lah iki ora omong kok dadi Aku yo ngenteni entek omonganmu kok. Penae anu crit. Crit ngoten nggih. Crit genti. Agak aku maju. Ngeten, Mbah Lurah Wanda menika lak Yayi kang wicaksana. Lho, ora wicaksana ora mungkin 26 Sugih ora malih, penak ora ndangak, duwe bondo ora pamer dodo. Niki lho. Nggih to Mas? Betul. Kula kedah dipun tata. Yo kene crit. Lah wis sak maju. Assalamualaikum Mas Kanggo. Waalaikumsalam. Cerit ya kena Mas. Oh lah. Mula saat iso-isonipun panjenengan kaliyan kula. Niki lak kudu saling sinergitas. Oh iya no. Saling melengkapi dan saling suksesmu, suksesmu. Mungkin no. Hidup bukan harus di atas tapi harus di bawah. Begitu kita di bawah jangan terlalu menoleh ke atas, begitu menoleh ke atas harus melihat ke bawah. Introspeksi diri. Jabatan sampiran pangkat mung ampiran. Ngoten cerit. Yo. Sehat ya Mas Kanggo? Sehat alhamdulillah. Cerit ya. Kok sithik men ya. Niki lak sedekah. Sedekah. Sing diarani sedekah menika sedekah tu lifdail balak. Artinya wong sing gelem sedekah kuwi ngedohke balak. Mula niki iso diarani inama amalu biniat. Niate warga masyarakat wonten ing Kaliabu niki pun pikantuk ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cerit. Ngono. Wau ra jam pinten Mas Kanggo? Jam 6 sore, Mas. Cerit enggak. Kowe kok sithik men iki lho. Ha wong aku oke kok sampean saithik iki. Engko lek padha oke, engko jame mesti entek. Aja mikir sing sitok kudu oke, sing sitok kudu sithik. Kuwi wis dadi paradok yang dalam di dunia ini. Ana dhuwur, ana ngisor, ana awan, ana bengi, ana putih, ana ireng, ana oke, ana sithik. Lah sampean sebagian sing oke, aku bagian sing sithik. Berarti aja ngresula. Berarti tembunge kebo sapi digugu keluwane. Menungso omongane. Aku sing oke, aku sing sithik. Lah ki engko dum-dumane tak weane sithik. Iya. Ngono. Berarti kabeh sing oke aku. Sing tak maksud ki omongane. Lek perkara duwite kudu padha. Kok ora padha buyar ki kok. Lagi oke sing buyar lho ki. Mas. Kula niku nuwun sewu Mas. Ngomong piye? Perkara duit iso buyar. Iya lho, duit iki nuwun sewu lho. Wong urip kuwi butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Ning piyawe dhewe dadi wong urip iso golek duit. Kuwi lak bahasa sing kepenak to. Ora mungkin awake dhewe buyar iki ora mungkin. Biarpun yang lain sudah berpisah, tapi kita tetap konkret dan komitmen untuk selalu berdua. Nek aku renek sampean, aku yo bingung, sampean renek aku yo bingung. Yo bingung lho sing mbok apusi mek aku tok. Aku bayar pira-pira tak tampa. Ora ngono. Tapi wis padha, wis padha. Nah ngono. Wis padha. Mbah Lurah menginginkan spektakuler. Pagelaran iki kepiye ben apik-apik. Ben apik ya sih apik lho iki. Panggung ya wis megah. Ora ana lho wayang kulit kaya ngene iki. Saestu. Kaliabu iki ngedap-ngedapi. Wayang kulite ya gayane jenenge iki jenenge napa niki? Gawangan. Gawangane ya megah Mas Kanggo sing ngasto. Panggunge ya apik ya lah. Sound system ya jos. Iki lek Mbah Lurah ora lho. Mbah Wanda iki lho. Piyayine lho. Jos lho. Jos pripun? Mbah Wanda. Nggih, Mbah Lurah. Wah, aku wis plek lho. Sudah akrab nggih. Akrab lho. Masyaallah. Pokoke cilik putih. Mbah Wanda mriko sik kowe ra kemeruh. Kowe sembrono. Cilik putih. Nek jelas. Aku iki tahun 2010 wis rene. Lho lha nggih to. 2010 dalak ngriki, tapi non saya itu kenal dengan Mbah Wanda niku pun dangu lho Mas. Wis suwe. Sangat dangu sangat. Oh, monggo mahmu Blitar lho, ini Medion. Saya itu berteman dalam media sosial. Ngono. Profilnya tuh saya tahu. Pripun? Ning Facebook, ning IG. Kuwi aku lho. Masyaallah. Piantun iki cilik putih resik.
Kok kaya kleru to ketaki. Lah wonge kuwedhi wireng. Kok iso cilik putih lambemu lah Mbah. Lurah ke biayine kaya ngono kae lho, pojok dhewe delon kae. Isor lampu kaya. Sini to. Lenggah kaya mbau reksa kae apa kae? Lah kae. Lah. Oh iya tibae gedireng ya tibae. Iso cilik putih kowe iki. Biyen cilikane iki cilik putih. Biyen iki sik kelas 5 SD. Asline kisinan to kowe. Ora, biyen iki jaman kelas 5 SD kuwi cilik putih. Barang saiki yo gedireng ya Pak ya. Mergo nyambut gawe, mengabdi kepada masyarakat, 24 jam melayani masyarakat. Kuwi ndudohke yen kok pimpinan kuwi kok kulite ireng berarti dalam kinerjanya bagus. Malah sing dicurigai wong sing putih-putih kae ora gelem kerja keras ning jero ruangan AC nampa dhuwit akeh ning akhire tundane sing dadi dampak masyarakate. Kata-katamu ki salah. Apa? Ora gelem apa? Ora gelem kerja keras. Salah. Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Loh, lah kok iso ngono? Kok kerja keras piye? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Ora bekerja keras. Salah. Keras dulu baru bekerja. Kuwi apa kuwi? Keras ki semangate terus nyambut gawe niki mesti terenten. Oh, Contohnya Mbah Lurah Wondo. Oh, wis pindah kene tengah ya. Loh. Lah, Menyapa para kanca-kanca lurah. napa Dadi tuan. delik oleh burine ngono. Biasanya nek pejabat ki lenggahe teng ajeng. Beliaunya itu selalu di mana-mana bisa ditempatkan kok. Iya. Terus ora kok ambisi untuk harus di depan. Pindah ning nggon ndi ae, Mbah Lurah bakal ketok. Lah sebabnya iki lho. Gede dhewe yo. Iki lho jan gak kepenak. Iki Mas Kangko. Mas Kangko dari awal selalu merodo asmanipun Mbah Lurah. Selalu mengangkat nama besar kali abu. Lho, aku matur ki witing kelompok sak logone apa enenge. Iki lho. Lagi munggah ki lho. Ini lagi iki terus ngelokne Mbah Lurah ngono kuwi. Lho kuwi. Mas Kangko entek dik puluhan yuta lumrah. Karena konsepnya luar biasa. Terjamin dari kualitas bahasanya ditata. Ngono lho. Lah nek sampean lagi munggah mbok lokke cilik putih. Lah kamu kok kaya ngono kuwi jajali. Berarti ora pas oleh ngomong. Nun sewu. Apa? Iku mung Gojek. Lho, Mbah Wondo. sapa Menika- kuwi? Mbah Wondo kuwi sapa? Bapak Mas Kangko. Kae Sukron Suwondo ngawur. Ya Mbah Wondo Mbah Lurah. Ayo. niku lho. Ngono. Mbah Wondo sebagai Mbah Lurah Nggih. memimpin desa wonten ing Kali Abu. Ini ora gemen-gemen. Sebab Ini sudah sinergi dengan masyarakat. dadi lurah ya abot lho ngawur. Iki lho, kata-katamu iki lho. Piye? Dadi lurah piye? Berat. Abot kok dilakoni. Lho. Lah amanah dari warga kok. Gusti Allah ki nyipakne menungso urip ning alam donya iku kudu seneng. Lek ngantek urip ki digawe abot, iki berarti kurang nrimo ridhone saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, bocah iki kok maido lho. Lho iya lho, urip iki kudu dilakoni kudu kanthi seneng. Iya, ta. Lah lek urip abot yo aja dilakoni. Bongko wae kowe. Gusti Allah ki nyipakne menungso ning urip alam donya kudu seneng lho. Ora leh ngersula kudu bersyukur. Lah terus rumangsamu. Iya lho. Apa kabeh iki gawean terus enteng po? Loh, enteng lan ora ki tergantung masyarakatnya utawa pribadine masing-masing. Ora ana critane enteng lan abot. Perkara enteng yo iso kalau digawe abot, perkara abot yo digawe enteng yo iso. Tergantung awake dhewe. Ngono lho, Bos. Wah, Aja mbok gawe abot ning donya iki. lho ning paling ora lurah ki ngelu ning sirah ki. Lho, lah lek ngluneng sirah nyapa kok ngantek rong periode? Sepisah lek ngelu yo wis leren. Ki jane salahe apa lho? Berarti kan nyaman, nikmat, seneng, happy. Dadi pimpinan ki abot. Loh, Termasuk saya dadi dalang ini ki ya ora enteng. Abot, nah. Loh, Abot gaweane, abot sanggane. lah lek abot kok sampean tampa tanggapan terus. Kan gampang toh, Mas. Lho, maksudnya tanggung jawab iki lho, kan kudu melek sewengi. Melek sewengi lak duwe enten hasile. Nah. Lah lek ora hasile sampean gelem tunggu-tunggu ngene iki sewengi. Wis tokno Mas, aku wegah ngengkel kok. Lho, Aku dulure wae wis to, urip ning alam dunya iki gampang. Kabeh iki lek abot selehno. gampang. Kowe berarti lek ngomong abot iki berarti kurang syukur dari saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gampange nek lambemu kuwi gampang. Kowe munggah tanpa nggawa apa-apa mik paitan lambe tok e. Wis kewajiban kok. Kowe tahu, dagelan wis munggah nggo usung-usung sound system. Ya wis ngene iki gaweane. Iya, iya. Gusti Allah ki nyiptakne tugase menungso dhewe-dhewe. Sampeyan karo aku dadi dagelan yo nggo cangkem, Pak Dalang munggah ning wayang, munggah ning gone pagelaran nggo wayang yo nggo tebek, yo nggo waranggana, yo nggo wiyaga. Wis kewajibane dhewe-dhewe. Tugase dhewe-dhewe. Aja paido.
Tak tapuk cangkemmu iku malah iku. Lho ning lurah ki paling ora ki nek ora secara kualitas apa ya nganti iso to, Mas? Ya. Karena dua periode itu Lah ya wis. Lah lek wis dilakoni ya wis aja ngomong abot kowe. Wong Mbah Lurah happy, seneng. Kok kowe ngomong abot? Sing lakoni apa kowe? Ayo. Aja sambat kowe. Lek sambat tak wadul karo malaikat Israil bosok kowe. Ki jane ki kamoko dulur lho ki. Lah iya to. Lah wong munggah bareng klambine padha, klambi ngisor ya padha. Tapi lek omongmu ora bener tak bener Mas. Lho, Aku ki, Mas, apa? kabeh ki sing dipercaya saka omongane. Nek latine apik mesti Pak Kartine ya apik. Urung mesti. Nak wonten tetembungan ingkang indah to, Mas? Ya, heeh. Ajining diri. Ajining diri saka lati. Sing gawe kata-kata niku sinten? Piyai sepuh dhisik. Para pujangga dhisik Nggih. wong Jawa ngandharke nyemet ajine diri saka lati. Niku mbiyen Mas. Ning saiki zamanipun beda. Beda apa ya Pak? Ajining diri saka Lati. jenengan imut mboten zaman biyen sing pejabat-pejabat kampanye ke omongane apik-apik. Ya ora? Nggih. Itu mintake kaya ngapa? Sik gelem mangan duit rakyat, sik gelem korupsi. Ya ora? Ya ora? Lah iya. Kampanye omongane piye? Apik, bangun iki. Nyatane begitu dadi lali ora? Bupatimu ngono to ya an? Bupati ngendi to kowe? Neraka. Kowe trayop. Kowe ya Mas bajingan kowe. Wong rene nyambut gawe mirang-mirangke dulure iki ya. Lho tapi kan ya realita urung mesti. Mas. Dudu perkara ajining diri saka lati sing bener ki ajining diri saka pakarti Mas. Oh, wis diganti. Wis diganti. Yen pakartimu apik, insyaallah kowe ya bakal diajari karo menungso sapadane. Contone Mbah Lurah Wondo. Oke. Ya apa ora? Nggih, Mbah Lurah Wondo ki meneng lho, ora kakek ngomong. Anteng. Tapi dipercaya oleh masyarakat, beliaunya tuh ngastos sampai saiki kira-kira meh dari keluarganya itu sinergi 30 tahun. Loh, Iki lek ra wong sing jadi cara Mbah Wondo ki wondene kaya air tenang menghanyutkan air beriak tanda tak dalam. Betul. Oh iya. apa kuwi? Loh, wong sing meneng anteng ki malah biasane duwe kualitas. Terus Wong Sing kakean omong, sing kakean ngucap, kuwi tanpa ada kualitas. sing ngomong sinten niku? Loh, Dalang Kangko SSN. Sarjana seni le. cek ditambah SNI lho nggih. Apa kuwi? Standar nasional. Rumah samu ki dalam apa bakal helm? Lah kono SNN. Rumah samu. Pripun jan ngendikan mau? Air beriak tanda tak dalam. Terus Air tenang Arkan menghanyutkan. menghanyutkan. berarti Mbah Lurah iki ketoke mendel, menang, tapi punya kualitas. Punya kualitas tanpa ada bicara yang banyak nih pekerjaan yang diutamakan. berarti wong lek kakek ngomong Kakean ngomong ora nek gunane. sing ngomong sinten? Aku Jenengan semaput berarti jenengan iki. semaput Ora sadar jenengan iki. ora sadar wae. Kok kakek ngomong ora nek gunane? Ora nek gunane wong kakean ngomong. Jenengan semane sinten? Anem dojo Kangko. Ngeston apa? Dadi dalang. Sore nganti isuk omong mboten. Omong Nyatane ya nek gunane, nyatane ya kondang, nyatane ya larang, dinyange ya angel. Ayo, sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Wis golek urip dhewe-dhewe, Mas. Aku timbang malah susah. Sing ngomong sapa lek kakek ngomong ora gunane? Kernet ke lho. Kernet kae jajal kon gandol ning gone pinggir lawang kon menenge. Sapa sing ngapin Pak Bis? Ora ono ya. Ora ono. Ya kudu kakek ngomong. Ngono lho, Bos. Tapi ada gerakan Gerakan apa? Gerakan apa? Ada Ngomong-ngomong kowe. weh jantengan. Ada gerakan secara fisik. Heeh. Wong meneng tapi nek ora obah, kuwi lak ora mamah. Betul. Jadi gerakan fisik itu penting. Iya. Itu loh, Mas. Iya, Jadi, bener. Mbok sampean meneng sapa sing arep bayar ini ora obah, gumrega. Ya iki grinting ya. Aku dan kowe benci ya. Benci ra apa bengi iki tok. Sesuk Loh. balik neh. Sesuk ya iso lho. Nyapa? Prai yo sesuk. Terus sesuk paling sesuk. Oh no, gitu Mas. Ah, iya. Gerakan fisik itu Weh, penting. iya. Nun sewu, Pak. Ah. Uang kuwi ngene. Pripun? Tamu. Kowe roh menungso ora? Saged ngertos. Roh menungso Oh apa? iki menungso hambane Gusti Allah. Kowe roh Gusti Allah? Saged. Ngerti kowe? Ayo wis. Tresno karo Gusti Allah. Tresno. Tresno tenan. Lho nyapa ora tresno iki? Wong bendina yo ngibadah iki berarti wujud katresnane. Salat kowe. Salat no, ibadah kuwi tanggung jawabe umat kok iso. Ya wis. Lho, lah nyapa? Titip aku. Lho. Salat kok titip. Kok mari ngono salaman iki Lah lho. ya. Wong wis diomongi tok, kulun nafsi dail qatul maut wong sing kedunungan napas kajemput dening maut. Maut. Lah nyapa kowe kok ora ngibadah ki ya ngopo? Wong ki sejeneng ibadah kuwi wujud awake dhewe
bekti karo Gustine. Nresnani. Saya bengi iki sedekah nggih to, Ya. Mas. Sedekah iki penting lho yo an. Ngene iki sedekah. Wis sedekah. Ngertos lho. Syukur ngerti syukur. Syukur yo ngerti lho. Angel men to omong. Ngene. Wis jangan ngertos syukur. Ngerti. Syukur sing piye? Syukur ki terima kasih. Syukur sing piye? Syukur ki kenikmatan sing diwenehi Gusti sing tanpa winates. Bener. Lho, Jenengan nggih bener. lho. Lah sampean piye syukur ki? Ya padha karo awakmu. Mau ketok pinter lho. Basa setengah jam kok goblok meneh iki. Syukur ki terima kasih, syukur ki Kenikmatan sing diparingi marang Gusti sing tanpa winates. jenengan ngertos wong sing syukur sing kaya ngapa? Lho. Wong sing syukur sing piye? Sehat jasmani, Ah. sehat rohani. Kuwi tak omong. Kuwi lek wong lanang ketok. Nggih. Saya ki aku mengadakan riset. Riset ki nun sewu. Riset ki saya itu penelitiannya 5 tahun. Wong sing syukur ki nun sewu. Siji syukur, loro ikhlas. Syukur jangan ngertos lek wong ikhlas ki ngertos jangan. Ngerti no? Ngerti. Ikhlas ki tanpa pamrih, ra ndek tendensi. Ora ada tendensi. Wong sing syukur ki nun sewu. Wong lek wong lanang kuwi 90% mlebu swarga. Nggih. Mergo wong sing syukure gede. Tapi lek wong wedok kuwi kurang syukur, Mas. Loh, lah ngopo to? Wong wedok itu ada 50%. Sing syukur karo ora. Lek wong sing ayu ki wong sing ora syukur. Mergo apa? Kurang syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Buktine apa kok? Nun sewu, wong ayu ki masih kurang ayu, Mas. Sak kala mripat wis blalak-blalak, templek lensa, templek plastik. Untu wis miji timun, tuwe kawat kayak begel. Irung wis bangir sik disuntik silikon. Mangklekmu lha iki yo gawe lho iki. Nah, Iki yo karepe ben ayu lho. kurang syukur. Bojoku ndek iki tak we kawat ini ta. Terus Pas rendeng sambil bledek lambene. ora ana Ora grone. ana grone. Ya iya. Ya ora? Nggih, nggih. Ya ora? Kuwi wong untuk sing kurang syukur. Dadi Kuwi besok kadangane mah neraka. wong wedok ayu ki. Neraka. Lah sing swarga. Wong sing elek-elek. Wong sing elek ki malah swarga, Mas. Dadi nek wong ayu, Neraka. lah wong elek Swarga. we Mergo wong elek ki lek rezeki sithik oke ora dienggo maneka warna diklumune dadi siji insyaallah dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Kuwi wong wedok sing elek ki besok pecadangane malah swarga. Mireng piyambak to, Mas. krungu. Ayu menapa? Wis Neraka. neraka. Elek. Swarga. Sing ngomong sanes jenengan lho. Oke wis ngenake riset jok lutuk. Lho nggih lho. Heeh. Kowe nggelar kudu iso. Tak gulung. Ana pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi Kultane dadi nyatane. jagung bakaran. Tanggung perkara. Nek nganti ditakoni Mas Kangko ora iso jawab. Tabuk cangkeme. Ngono ki to, Mas. Iya, no. Tak wakili. Heeh, kabeh iki Kowe omong ayu neraka elek swarga. Iya lho. Sing kategorine wong wedok. Oh, itu. Pirang nggih, Mas? Gak. Nun. Kakangmu tak. Ya, Mas. Ayu, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon. Sing tekok sing angel pisan. Eman-eman utek lek mikir. Ayu neraka, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon. Bu Lurah, Nggih. Bu Wondo, Duwondo. ayu apa elek? Bubindari ya. Omong oleh. Omong. Nek ra pengen digule matamu kowe. Ayu neraka, Neraka. elek swarga. Ayo, tanggung Bu jawab. mantan, Bu Windari, Bu Wondo, ayu apa elek? Jawaban saiki. Anu liyane kuwi nyapa to liyane kuwi to. Mas, dikisih. Liyane kuwi. Ayo omong. Teko bakul tahu tek wis apa. Ora iso. Ora iso. Omong. Aneng pertanyaan, eneng jawaban. Saya sudah bertanya dan saya tunggu jawaban kamu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Bu Lurah, Nggih, Pak. ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek. Ora iso, iki jawaban sing ora Kowe tepat. mencla-mencle lambemu ya. Anu bawa tuh menelong. Ndang, nek pengen Munia. dikampleng karo Mbah Wondo kowe. Ayu. Peh, Neraka nang ngono. Kowe ngarani Bu Lurah neraka. Jane neraka sarene bulurah ki tresno karo Mbah Wondo. Akhirnya terus bengi iki nanggap wayang nimbalin jenengan terus kalih kula nyeneng warga akhirnya swarga. Ngono lho dadi lho. Sing ning neraka diwakilne karo iki lho sing go pecel iki lho dadi iso. kowe iki anggen jebles kok lambene. Ora ayak-ayakan ngono kuwi sembrono. Ngono. Ben ketok adem, Mas. Lho, Kali mungkin Kowe pecel. kita adu yang nyeluk pemadam kebakaran. Suasanane iki lho kok Nggih, iso. anu Pak Dik kula Pak Yai. Kot mu minor, Mas. Kula Pak Yai telu Pak Dik, Pak Yai. Lah. Bah, Oh, anu, si. aku mam Ini Mas, ini. Iki ora kok ming kowe iki ndagel tok. Ning sak ora-orane donga wong Jawa kuwi penting. apa? Nek wis nggon desa Kaliabu kuwi kok menehi daharan pecel. Pecel mincuk. Kok diwehi pincuk
saka godhong. Hah? Kuwi ora kok ming nggih wadah tok. Niki mesti ana filosofinya. Ono wis. Nggih. Artine? Pangapunten, nek niki guyon tok, Mas. Nek kula mesti tenanan. Wong Jawa Jawi menika kedah dipun tata. Heeh. Ngoten lho. Apa maksudnya? Apa to sebabe kok nggon kali abu ki cawisane sega becel, adahe pincuk, bahane saka dong Gedang. Niki mesti nemu pasemon utawa nemu werdi. Apa to artine godhong gedang? Niki kudu artekno, Mas. Artekno sik. Apa? Godhong gedang iki artekno sik. Godhong gedang. Artekno sik. Godhong gedang. Go menika saka tembung gotong royong. Lah niki. Tegese warga masyarakat Kali Abu menika gotong royong nyawiji dadi siji, nyambut gawe dimen piye kaya ngapa, dimen desa Kali Abu ki dadi desa sing gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing Niki, papan. Mas, niki. Wigo. Go. Dong. Dong menika dong ki donga. Dongane saka para winasis, dongane para sesepuh insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki. Gedang menika gegayuan, dang menika padang. Insyaallah gegayane warga masyarakat Kali Abu menika gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki Mas, mula kula pratitesaken wontenipun godhong gedang. Ah. Lah mula ingkang dipun sajiaken menika sekul pecel. Ya. Menapa to artine pecel? Pecel menika lak wonten dua suku kata pe karo kaliyan cel. Lah, pene napa, cele napa niku kudu diartekke. Iya. Sing ngartekke ben iki ya artekne ne. Apa iki? Pecel. Pecel ya? Iya, iya. Pecel. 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 Pem menika saka tembung pegel. Nah, kuwi. Dadi manungsa urip ning alam donya aja sampe duwe jiwa rasa pegel karo siji lan liyane. Awake dhewe kudu duwe jiwa saling tetulung, aja duwe rasa seneng nyawang wong susah, aja duwe rasa susah nyawang wong seneng. Ning kudu duwe rasa seneng nyawang wong seneng. Niki Mas. Se. Pe menika. Cel menika saka tembung cel menika celah. Mbah Lurah menika pinter golek celah, Pak. Celah ya. Celah. Dados apapun bentuk peluang itu harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Nyatane Mbah Wondo golek celah itu baik untuk membangun desa Kali Abu menjadi desa sing gemah ripah lo jinawi, desa sing makmur. Alhamdulillah. Mula tembungipun pecel. Pecel. Pecelipun lak wonten kulupan. Kulupan. Tembunge kulupan. Kulupan. Nika ku ingkang bahasa depan, kulu menika bahasa tengah, pan menika bahasa Akhiran. belakang. Niki sampun dipun wedakaken pecel lajeng kula kulupan. Ya. Ku menika tiga suku kata. Menika dipun artekaken Mas Gluduk kaya kulupan. Aku leh. Iya sampean, kok nek gak iso lagi aku. Kulupan. Ku menika saka tembung kurang sithik aku moh yen rupian-rupian ana ing desa Kali Abu ora nanggap wayang dalange Mas Kangko. Lu menika lupa menungso urip ning alam dunia jangan sampai kita lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pan menika muga-muga panjang umur warga masyarakat kene kabeh ditoke bilahine cedhake rezekine. Luar biasa. Kulupanipun mboten kok namung setunggal warna kemawon. Menika wonten kulupanipun capar. Capar. Capar dua suku kata. Dua suku kata. Ca karo par. Kersanipun indah, ukuranipun. Ayo artekno sik capar. Aku leh. Iya sampean. Bajingan lho sini. Capar. Capar. Capar menika tembung capelah cita-citamu setinggi langit menjadi anak-anak orang desa Kali Abu. Saya yakin anak-anak generasi bangsa akan menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama dan berbakti terhadap orang tua. Par menika paringono, muga-muga sedaya warga masyarakat ing dalu menika paringono panjang umur. Tatas titis tetes lan terwaca nggihipun gelar ukara wujudipun capar. Kene apa neh? Capar nika dipun jangkepi godhong kates. Kates. Dua Suku kata. Ka karo tes. Kaki apa? Tes ki apa? Ayo ngono. Kamu menika gak iso lagi aku. Kamu menika sak tembung kahanan desa Kali Abu menika insyaallah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Madiun. Tes menika netes, Pak. Netes menika netes menika insyaallah sedaya warga masyarakat menika netes sedekah marang sak padane, sedekah marang wong sing luwih sing ora duwe saka awake dhewe. Loh, menika kates lajeng wontenipun serondeng, Pak. Serondeng menika mboten ketinggalan kasipun Pyayi ngriki. Madiun mendene serondeng. Kalian Deng. So menapa ndeng napa? Serondeng menika. Sro menika saka tembung sro. Sro menika sro kalan, Pak.
Munggahe para yai menika ditabi serokalan. Insyaallah sedaya warga masyarakat ngriki menika rijuan religionipun sampun manembah utawa manunggal marang ati. Imane kuat. Imane kuat. Wong lek agamane manunggal marang ati, insyaallah apa sing dicakah dipinari saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Deng. Deng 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 deng. Deng menika insyaallah warga masyarakat Kaliabu ora kena penyakit dengkek. Boyok Pak, boyok dengkek. Dengkek ya, dengkek. Ya. Boyok. Wontenipun dengkek. Anu. Wontenipun dengkek matamu. Wontenipun sondeng lajeng nika lawuh jangkepipun peyek. Peyek. Dua suku kata pek kali yek ayo. Peyek. Ayo. Peyek langsung tembung. Peyek menika satembung penget, Pak. Pepenget. Pepeling. Alhamdulillah warga masyarakat Kaliabu menika sedaya ora lali perjuangane para pahlawan ing zaman rikala zaman semono. Murane dalam rangka HUT RI yang ke-81 insyaallah digelar budaya kang kados mekaten negara agama lan budaya nyawiji dadi siji. Ya menika insyaallah ora bakal ketrayek. Tegese warga masyarakat Kaliabu ora bakal ketrayek nanggap wayang Mas Kangko sing dadi dalange. Lho, wontenipun peyek lajeng pecah nika wonten janipun sambel. Sambel nika sampurna. Muga-muga sampurna dosane, sampurna apa sing dadi kekurangane insyaallah dadi jiwa sing sampurna. Lho. Menika menika saka tembung humble Serawung. Warga iki padha serawung, Pak. Siji lan sijine bakal kenal, Pak. Sambelipun saking kacang. Kacang ki ngeling-eling kowe aja kakean cangkem. Dadi nek tekok talak bacok ndasmu. Lah nika pincoipun dipun sunduk kalian biting. Biting iki sing apik nggo nyulek matamu. Lah ya nesu nek. Nesu kowe mek tekok tok. Aku sing jelasne ket mau ya gendeng lho iki. Sendokipun dereng dipun sendok sing apik nggo sego. Kowe iki lemu. Lho, donga Jawa ku ora kudu iku penting lho Pak Wojo. Oh iya. Lho nggih lho. Donga Jawa iki penting lho Pak. Kersa dahar Pak. Enggak. Lho saestu. Ora. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Artinya? Mungkin awake dhewe saya sekata hidup semati lho. Mangan siji ya mangan bareng lho Pak. Nggih. Menghargai panitia Pak. Enggak kowe. Lho, dan terus apa? Oh iya. Ku angger maem. Oh angger maem. Oh maem. Nggih. Iya no ade iki ya. Wong dhewe iki nyambut bareng. A B C D E F G H I J K L M dahar. Oh enak ya, ini gitu sportif ini. Aku seneng nyambut kayak. Oke, M artinya makan. Mangan. Iki sing darane Nah, iya no, hidup semati saya sekata serumpun sepenanggungan. Betul. Loh, ini lak pena. A B C D E F G H I J K L M. Ya, kono wis M kayak M. Aku balikin mesti M. Wis kita aku wis balikin M. Aku selamat-selamat ya. Linak to anggur M mangan. Iya. Nyambutke wong telu. A B C D E F G H I J K L M. Loh, aku wis selamat-selamat loh. Dilungkas M aku iki. M mangan. Ngono. Balikin M aku iso. Halo telung tukang kiranti aku. Angger tak orene to. Angger M mangan. Aku tak ning kene Mas. Ora keduman no nyogonen. Nah ngene lho enak. Tak deloke ka adil to. Angger M mangan yo. M mangan. Iku sing jenenge sportif ngene iki Mas. A B C D E F G H I J K L M. Oh, kowe sewengi wis M pindho kowe kok. Aku selamat-selamat lagi. Kis kita balik M aku balik M. M. Aku ya, sing itu aku Mas ya. Ya kowe. A B C D E F G H I J K L M. Loh. Kowe ngitung dhewe ora nek rekayasa. Lah iya. Masa aku rong M blas iki. Aku sepasa lho iki. Aku lu mau wiwit kiranti. Ayo hitung dhewe. M lah gue. Lah ane ra enek iki lho. Aku langsung M iki. Aku wis tuku kok. Wis. Kok ora langsung M iki yo ngopo kok. Wis to iki selemes-lemes aku. Tak tapuhi lambemu, ngambil tunggal Gus. Nggih. Ben penak. A minor.
Bapakku NU, ibu muslimat. Mbak, iki lho wis seniman sing enggak jujur gini. loh, biar kelihatan agamis kok. Niki pengaosan sering lho. Nyanyimu piye? Bapakku NU. Bapakmu apa? NU. Bapakmu dagelan. Bapakmu NU iki berarti kowe iki ngapusi wong. Iki selawat iki lho, lambemu ben entuk manfaat kok iso. Kok ngombe urung emok ngombe. Mesti lagi ngombe. Pedesen. Sakit ya Mas? Ya. Kesanipun manfaat. Ya, ya. Sapa wonge sing kersa nderek-nderek selawat insyaallah gesangipun saged manfaat. Napa Tetep pikantuk ridho saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Cobi Gus, cobi. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, Bayu Batayan, Bayu Batayan. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkah. Asoe. Melu NU pancen nikmat Ngalor ngidul gawa berkah. barokah asoe. Siji-siji ayo do ngaji. Asal. Kok gaya asor iki barang kok. Ini. Kene bareng Asto mike ya go. Bar niki langsung Siji-siji ayo do ngaji. loro-loro ben ora padha ben ora padha. Telu-telu golek ilmu. Papat urip sing manfaat. Telu-telu golek ilmu. Papat urip manfaat. Salatullah salatullah ala salatullah Pak Lurah Wondo Biyantune kakak pideksa, kakak pideksa. gelar budaya ra mikir apa-apa. Nimbali Pak dalang-dalang iki kangko. Duwe gawe ra pamre apa-apa. Nimbali Pak dalang-dalang iki kangko. Desane ning kali abu. Kali abu. Ayo. Kali sing wedok ketok ayu, ayu ketok ayu, ayu. Berarti ngerokok kabeh lho ayu-ayu. Piyayine grapyak seneng goyang-guyung. Dan Nanging ora seneng kemayu. piyayine grapyak seneng goyang-guyung. Nanging sarang. ora seneng kemayu. Salatullah salatullah matur nuwun dhateng masyarakat. Insya Allah ya bermanfaat, ya bermanfaat. Ayo kabeh ngedoke maksiat. Tak dongane kabeh sregep salat. Matur nuwun para penonton. Sing elek kudu bisa move on, kudu bisa move on. La
nganggon. Yo iki piye iki? Ayo teruske to kok iso. Lenggae sak nganggon. Masalah apa wae yo mesti tanggon. Mas Kangko, yo. Ya. Ayo. Lho panjenengan. Aku barang melu. Nggih no. Wis padha melu eme kok ra melu. Ngono. Piye kata-katane piye? Matur nuwun dateng panitia. Yang sudah menggelar budaya Malam ini ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kok dawa men. Kedawa. Siti ae penang dawa ram. Coba Dok. Apa sama Dok? Asmane sapa Cahayu? Wanda. Oh, Wanda. Wanda. Nggih. Wani. Insyaallah ketemu sampean aku wani ngadep ning wong tuamu. Yo rupamu koyo kucing rembes ngono kok. Raimo garangan mencret ta. Oh no. Ndak iki saka tembung dari hati ke hati insyaallah aku akan selalu mencintai. Yo kok yo tenan. Yo doyan yo. Tapi aja iki anu bojoku melu ya. Lah kowe nek wedi ngene iki lho, sing sora ngene iki. Alah rasa ngomongi aku. Lho, rasa ngomongi. Kowe iki apa-apa. Rasa ngomongi. Aja, Pak. Rasa ngomongi. Kamu sendiri itu introspeksi. Iya. Wis aku nang maido. Tembakmu apa, Nduk? Iki ana permintaan. Napa, Pak? Majo. Tapi Mas. Wanda. Mas, kula dalang iki tugase ngatur. Nyoki sawer iki. Dalang iki ngatur lakon. Jenenge enek dagelan nggih pangenteng-enteng. Nduk. Saking kula Mas Ahmad Suparno, nyuwun gending podang kuning kedanan kalih bandul kunci, kopi jahe, rau layar, aja dipleroki kali oke men iki dhuwit piro to isine? 30. Anu kon tuku paketan nang nyekel YouTube lho iki. Kowe iki pamundutan goblok. Wong panyuwun mbok kon tuku YouTube. Gending menika kula gaturaken kagem Sinoman. Nggih. Sedaya mawon kalih perangkat desa sedaya mawon terima kasih. Aduh jan nggih. Saka Sinoman. Ya. Wih, jalukane gending kabeh. Sinoman ini pinter ya? Pripun? Kita lihat Sinoman kreatif iki, seniman kali dayu. Wah, kali abu. Kali abu gitu. Piye? Kok kreatif piye? Sinoman ngirim anu gambari piring lho. Gambari piring ndi to? Ora enek tulisan tok ngene kok. Oh, wis pecah piringnya wis ta. Oh, tunggale montor seminggu tak terima. Lecet to. Apa Dok? Udang kuning. Udang kuning. Heeh. Bawa Dok, tak ketang sini Dok. Loh, iki penak kok suasanane penak. Heeh. Ya dibawani negen komplit kok. Sone jon jos nang isone apik Pak niki. Heeh. Yo. Yo. Do maju Dok. Ya Jal, ora mung ayu tok ya saiki sinden iki. Ya kudu suarane becik, suarane apik, penampilannya juga bergas. Jogete ya wiraga wirama wirasa. Ora mung nembang campur sari tok tapi bawa kudu iso. Ya. Rupa nggawa rego. Ngono barang iki. Aku nyun semoga sithik. Saged to Nduk? Saged. Insyaallah. Oke, ya semoga wis terus. Kaya dagelan lempoh nyambut gawe wis 2 jam rene ndak lungguh barang lho. Ngadeg rene. Kok iso Kaya wong kowe iki padha cagape nyeneni kancane. nyambut Wong gawe. bawa lho ora ngongkon aku kok piye ngono. Natian wujuh temong peksi. Indah suaramu Cahayu. Wondene kaya kesengsem penggalihipun Kakang. Ngesuk-ngesuk tindak bareng karo Kang Mas ya. Nggih, Kakang. Ndak pundhutake apa sing dadi kasenenganmu. Ya? Tenanan. Iya. Kene-kene Kang. ora apa-apa kok. Kok le wong wedok. Bojomu ngalal gitu ora butuh apa-apa. Yen menawa ngisuk-ngisuk kangen marang pun Kakang, Besok apa? ora usah dadak, telepon ya. Telepon wis Lah iya, kadol. Mas. Ayo, wis. Kadol telepon wis kadol. Sikok bagi du. Coba.
endahing bengi iki ora ana liya sing bisa njangkepi endahing atiku mung sampeyan Jajeng. Mana rumah wedas ngono. Balik nek. Nalika semana ndak pundhutke dedaran sing Kok dhewe mangane bingung. ya asu tenan kok kowe. Wong ngadine lagi ngrunce Lah kata-kata. kowe mangan bendina jagane sing nanggap kok dadak lu kok sedaran. Ngawur dhek iki rung tak buka sian. Jajeng Dek iki bungkus. Apa nek tanggapan lu bungkus? Kirmah mikir sing ngomong. ngawur tanggapan Semarang kuwi enak. Apa ya saya sliramu? Oh, Kang Mas, adik saya. Wah. Bojone ning ratok heeh. Mbok yo iki ngono apa piye kok? Heeh. Piye? Hai. Ya heeh, iki asli kan cah kali gunting. Anding ril, Jajeng pinggir alas Halo. biasane. nalika semono ndak pundhutake lelenggan sing kepenak kanggo sliramu, ya. Lenggah sawetara. Nggih, Kang. Kene tak pundhutke lelenggan. Anu, Le. Kene dadi kursi dulu, Le. Le matamu aku masmu. Kene. Mas. Dados kursi dulu. Dadi apa? Kursi nggon apa nggon pantai ngono kae? Ben dadi Oh. kursi ben ketok. Oh. Heeh. Sing lenggu iki ta? Ya, kene Jajeng kene. Wandene kaya ning Taman Caruban ngono kae ya. Tak lenggahke nggon kursi, engko lenggah sing kepenak. Nggih. Ya apa? Tak tonyoni tenane ora ngising-ngisini. Kursi kok ngayang ki ya ngopo kok iso. Kursi pantai. Kursi ki ngene lho, ora asal dadak nglumah kok iso. Lha lek ngene yo pakune rambut modot tuh. Ayo tak adote ngene. Celelekan karo priyayi sing apik. Piye kursine piye? Ayo kene. Oh. Lah ngono. Jajeng karo aku Jajeng. Nggih. Lenggah kene Jajeng lenggah. Kursine empuk apa ora Mas iki, Mas? Wah iki limited edition. Njur sampean bawa ndak lenggahke kene sansaya ketok mriyayi kene lenggah. Lenggah kene Jajeng garwane Kakang Jajeng. Lenggah plek. Nah. Terus piye rasane itu? Terus jajal cek. Ya. Kurang cukup. Empuk, Kang. Wah, iki pancen yo biyen lak wujud katresnanku. Oh no. Kata kok sik. Apa? Tau nih. Pripun? Pokoknya nganget ibar ngendok ya. Ngawur ora kok bar ngendok. Kuwi Hansaplase lu dicepok. Nek kono gak koyo Apa nek kok diguyur? ben ra. Kene lenggah Jajeng karo bawa ya Jajeng. Ngene. Nggih. Engko yen keduren, Nggih. nek tak dudoki ben ngerti. Pripun? Otomatis. Ha iki Iso didhuwurke cendekne. lenggahmu ki lak ora katon kepenak to. Nggih. Ngedokke kok kene tombole. Srut. Nah, Oh, ngoten. engko yen rada kendeken, Nggih. tombol otomatis di sini. Nah, Oh, kula nyobi nggih. ya Mas. jajal sik. Jo. Loh, Kok sing jajal awakmu iki kursine ra dhuwur. terus Dawa ya. ora bleser. Gah. Kok kon Iki gede. sedel iku ta? Heeh. Oke. Lenggah kene karo bawa terus ki cayu. Gak sida dijajal, Mas. Ayo kuwi karek sliramu. Aja mau dudul. Anu nduk yen dudul rada alon, Iki ketoke kok kurang dhuwur ya, Aja mau Mas. dudul. Lah iki dhuwur Kalau mau delak sodok ngene kok. Kurang dhuwur ora? kurang. Nah, tak duduli dhewe. Wes to. Lenggah. Nggih. Ngene, Nduk. Pripun? Ngen ora ambruk. Heeh. Men ora ambruk kursine. Kene. Oh, disanggo ya, Nah, Mas. iya ngene. Wes lenggah. Iki aman ya, Mas? Wes ya? aman kuwi. Ya. Nah, plek. Jlek. Nah, wes aman. Aman. Nembang. Tidak 5 lho kuwi bobote. Apa? Amana. Ngapa? Tombole moncrot. Terus ki, Nduk, coba. Neno. Halus manis nangsa Ngiyung. Karo aku. Kencana Kang wu. Mas.
Wondene aku kangen karo sliramu. Kowe saiki kok ketok ayu. Wah ketekur. Wah ketekur. Godhong waru bolong-bolong. Wong ayu kok moblong-moblong. Dayun. Aduh, garwaku kowe coba bawa meneh cahayu. Yo. Wasawinggan kula. Bocah kok ayu nek koyo. Iso nyuling ra iso ndemung. Apa Mas kuwi Mas? Iso nyanding ra iso ngambung. Iso ngendang ra iso nyuling. Iso nyayang ra iso nyanding. Aduh karo aku kowe kencana wungu. Dayo. Adikku sing tak tresnani. Dayon. Dayon. Kowe kok mangan ae Yun. Aku emok. Kowe dijak undang-undi kok terusno ya Cahayu. Golek isi podang kuning. Nggih Pak, ngapunten ya Allah. Marah-marah. Kuwi pancen abdiku sing tak tresnani. Enek bendarane kliru mesti diseneni. Wah ketekur. Sing nani coba sing nani. Kowe iki mbok mangan sik. Ayo wedokne aku kok. Wis mama. Wis krasa arep mbok semprotne aku kuwi. Dilat. Nah. Ya disemprotne aku, roh aku kok seneni sapa kok. Ya mama, nanya dulu. Mama luwih enak juga betul. Wah, wis rasane enak to, Mas? Ah, seminggu karek motong. Iba bunga ing atiku nyanding bisa Nggih. Biban iki ngaturi menjane Mbah Wondo Datur Tindak Panggung. Oke, siap. Yo digarap beco ya Mas, dijogeti Mas Klinik lu gen kepenak. Nggih. Yo, buka celuk. Ya, mangga. Iso awan ning omah wis keluyuran anggole sing tak sayang. Oh,